Lah nyapa to, guys? Sing duluan, telek ora ora gila. Mbak Elma. Lah sampe nyapa kabur mau? Endi? Nyapa kabur? Enek karo kene. Lho, wong lagi tugase sampean malah kabur iki piye iki? Lah nyapa to, guys? Sing duluan, telek ora ora gila. Lah ditinggal bojone ning Jepang lah. Enak opo en ditinggali opo ki? Ditinggal bojone. Lah iki kene ane rusak, guys. Kelebon batang opo pancen nah, ampune menyekat. Lah iki bare dibuaran aku sono sik tangan bisa. Cendek lho. Dicepot, cepat sik ya. Cepat sik. Nggih, lah aku ra iso ngono. Ya sik, tapi ambune aromane membaur enggak membahana. Ambune jan cetar membahana. Wah, yo sawu pamprot iki lho. Anu, apa jenenge? Ambune iki jek enak-enak tempe bosok. Lah ya, bayu lho ini. Nek ditinggal bojone ning Jepang malah tinggal warisan batang lan. Bayu lho iki ketemune piye to maksud iki? Kok kucing. Ambung ndek oh godot tikus jelas e. Nah iki lho. Kene lubang apa to iki? Mbok lubang apa tak ditutupi mone. Terus kok kebuka? Kita klenek. Lagi guys. Isuk-isuk lah kok sarapan ngambon-ambon serah. Mulat yo. Wah, lagi konangane kapan gak ane? Mau mambune iki kepingi tapi boleh ora temu. Nah, terus kok roh mambune ning kono irunge sapa sih mambune? Mbak Elma. Sing mambune sapa ngene. Iki lho guys. Woi, boleh ini kan woi. Eh, iya dan bisa menemukan iki ngalang-alang Tom Jerry bisa menemukan ya, gitu. Pakare lek ngomong. Dadi dene cara golek iki ora perlu dibayang nek. Heeh, lah wis. Jane lumune kucing dingge kok irunge dipasang tenanan. Wis golek suwar apa. Iki disiram apa ki mau? Bagi. Oh iya bener. Ben ngilangi bau sik. Kok kena ombe karo sunlight. Heeh, sunlight. Musuhe sunlight. Lah iki lho, guys. Lah iki. Pawone Mbak Salembrot iki, guys. Lah kok dileboni opo iki? Yo, yo, yo. Kirane wong lanang gitu. Wong lanange ra enek lho pala. Lah ya enek-enek ae. Iki lho guys. Wong wedok enek kupuh, guys. Wong lanang ra enek, koyo omah enek. Si kan. Kan dilebokne ning lubange kan iso. Lha opo ya? Iku paling bekasnya wastafel iku, kumpulan wastafel iku. Kuak rono ae, kuak rono ae. Malah penak wis memudahkan Anda membersihkan. Ya kan wis gak nemen to dikai kaporit. Heeh. Lah tapi kok iso tenan. Lah iku mau tak pikir iki apa aku nambono. Lah iku kan Mbak Elma iki dadi tugas kulo. Lah sing blokekmu sapa? Aku. Macet dua nek mangkok kabeh. Lah lenti, enti ki kok iki kewabur iki. Mbak Elma. Lah sampe nyapa kabur mau? Endi? Nyapa kabur? Halo, wong lagi tugasnya sampean malah kabur iki piye iki? Malah bose. Bose blokean, guys, lho, guys. Beh, lho. Mbak Elma ditinggal kabur ambe Mbak Elma, lho. Nek malah bose sing iki. Dadi korban akhire blokek ngono lho. Baik. Iki gak fungsi kok ya. Lupa ngene. Iki kok biyen iki anu kebi kebiarannya kayak segi apa sini kaporit maksudnya pen bau nih kuman kumannya pen bubar sih kaporit ya apa baiklin gitu ya kayak saya ki baiklin lah baiklin ki mau iya Mbak Elma serang atasi ambune pol polan ambune aduh lah lah untuk impon nih lah jangan beh ini ki gitu. Leh, ya wis. Tapi wis mendek iki mau disiram apa baiklin lah mau. Wis rada aromane rada pudar sane. Heeh. Kok iku? Cek tak anu sik iki tak disiram. Ha iki. Sampun tanggung jawab wae, Bang. Kabur malan. Ya sudah. Leku dikedhi ya. Sate ta. Wis, ora ana sate sa. Kuwi bekas wastafel kaya ta iki sik. Jujur, sumbernya yang jeruk. Paling aku ibu sate mau berono paling ibu. Enggak. Mau tertutup.
Ora apa-apa, gak apa-apa. Ora fungsi. Ya saya tekono anu. Reza jane. Apa perlu bang opong iki?